Bubur apa nih arahan Pak? Bubur Jombang, bubur ayam Jombang. Ini bubur ayam Jombang. Mantap. Kalau lari gresik tadi buatan Semerap nih. Kecap ini kok Pak? Kecap ini. Oke. Oh. Kebun. Kebun. Oke. Kecap berapa? Rewel. Kok kental? Nggih. Ngene iki lek perawan. Ora. Omaran iki. Nggih. Perawan iki lek apa? Ayam. Kono tonten ta? Nggih. Dolen ten iki lho Pak, derek kula, Jombang mriki. Kula asli Gresik. Sambel. Sambel. Sambel ati. Yes. Nggih, sambel. Sambel. Sambele kula titik. Pun. Sampeyan mangan apa kok kok anteng? Segure gaul. Nggih, mangane bubur sampean ngene, Pak.